Ono apa tawa-tawa ning kene rumangane. Tuku ketane Kediri mengko sawangan. Kebak rezeki, amin. Amin to, Bu. Amin. Terus ana tuku ketan. Tuku ketan ning pasar pundi, Pak? Buah dia. Pasar Jepol. Cek-cek. Poket mau tuku kesam, tuku kesam. Tuku ketan ning pasar Jepol. Cek sida Pak karo nemake mburine poni. Ayo betul. Mangga. Ora jiwano. Nggih, Pak. Nggon ngedi busana ya wis apik. Sinden kudu iso dalem. Atas-atas ibu nek atasnya. Semono mak aja sithik-sithik ngono mak kok ngedi. Ora dulu. Apa lagune kok sangge lagune. Sangge juga yo. Iki lak gorokan lagu. Oh iya. Sampeyan opo kok sak gebok, Pak? Iki rokok, Bu. Kok sik tak jaluk iki. Nek batu kese. Yo. Pak ngedi busana wis apik. Amin. Swara ya wis apik. Amin. Saiki kurang siji. Napa, Pak? Sinden iku iso ngedi busana. Nggih. Yo iso apa ndarani iki nyemara. Nggih. Terus iso miraga iso joget. Miraga iso joget. Heeh. Kula kaku, Pak. Ora ketune iso. Tangan ta ora? Betul. Yo pundak ta ora? Betul. Yo sikil ta ora? Betul. Yo bokong ta ora? Ora duwe, Pak, ora duwe bokong aku. Ayo go gulu ora ya, kok nyapa ya? Nggih. Tumpang, kena ya. Pak yen mawon sing joget kula tak sinembang. Ayo lebaran kecil. Ayo, buka colok kok kowe lho. Tenan setahun saurunge melu aku lupang kaya kuku temu ijo. Wedhus, Pak. Rembes. Saiki wis apik, sagame wis apik padha karo kancane. Terima kasih Pak Pribadi. Ya, supaya aku supaya openi yo. Nggih tak openi, Pak. Lalu. Tak suntik lagi ya. Boten. Wah, ben bongko kok bukan tulungane. Asal bisa
disiplin sing pinter. Nggih. Tak delok siji. Napa Bapak? Aja katut garangan dhisik ya. Nggih mboten. Aja kan nanti sinau sing sinau sing pinter tenan ya. Nggih Bapak. Nek pinter kowe iso dadi sinden kok ngene, padha karo di sawah 5 hektar wakane. Dadi macak mayu, nembang guyang-guyu, mau tekan tak bayari 700 lho. Amin. Nggih, matur suwun nggih Bapak. Monggo. Mohon tak delok sumbangan kok beli rumah saku kok nggih direke sembah nuwun direke sedherek dumateng sedaya para tamu agung direken kadang kula kinasih kadang kula Dimas Utawa sak keluarga direken anggenipun kan putra ing dipun tetakake tapi dipun dislamake sembah nuwun sahabat Al-Arif selalu memantau dan Marwan Campursari sembah nuwun sedaya mawon wonten pundi kepareng merdeka kula sak kanca direken sugeng lenggah dumateng para pamirsa. Yuk di Purbaneron seperti tak tunda musik. Iki tak ngaturke kelumatan sik iki sing apa iki sing taker beras Bukit Dian mun laku Bukit Bubungan Masih aja tukang taker beras tenan ta ora tukang taker beras ndelok lagu merah jambu ban tenan karo sakniki wah wong itu do gaul-gaul iki tukang taker beras ya. Iya alah dia yang punya sekolah lagi ngaturkan mata sing kaya mriki Pak Haji Nyono sak keluarga kemarin dari mriki Pak Inggi perangkaan ya aku tak bisa pengen dadi warga perangkaan ora pengen aku ora pengen aku apa bisa kakak gerobokan apa jenenge iki ngaturke jembing kang dadi panyunane kalorane jenenge podang ning digarap Samboyo oke nah ukau ki ora Samboyo apik ora Saisam ora ini Samboyo Liane Samboyo ora piye tak nyang ngono yo ora oleh kok nyang aku karo Pak Inggi karo bapak dhewe lho aku ning Jepara tuku kurang ngedul ora Pak aku ngedul Mbah Inggi kok Mbah Inggi jeneng pendalem mare ono apa elang suruh-suruh ngebel aku anu mbak kula arep 120 juta dengan kirimi mbok apa kula tumbas niki langsung dikirimine rego jebrek 120 lho Pak aku ora ngirimi BRI oh BRI kira ngono saking panjenengan iki nek karo kawula karo kanca iki berarti kan kaum ibu-ibu sing tua-tua sing rondo-rondo iki tuk bantuan pakai rondo itu lho bantuan Mbak Inggi mutu lah ngono aku rondo sugih omah iki jogo gede yo mangsa rondo iso gawe omah sak bikin rakule ora ono lah iya ngono sing gawe sapa iki aku dhewe ora diwangi sapa kono aku sing wangi kan aku ibu anu terkuat di dunia kenapa kaya iso pegat karo bojomu sing pisan apa kok sing pisanan beda keyakinan aku Islam kono Kristen nek aku wae Allah kono gak kelem Allah bingung aku jadi kok pegat seneng loro mati lah mati lah bojomu kan garo iki ping pindho lah kasih nomor 3 kira-kira mbek bojo sing piye kowe aku gak kudu rapi lah lapir gak kudu rapi ketek mana neh terus lagu murah rapi aku jangan siji wetone kembar aku jemah kliwon iya piye oh stres aku dhewe aku tukaran terus sampe anakku nek ning omah dia anak siji kok tukaran terus jarine wong tek ini kudu anake dibuak wis tak buak mesti tukaran ae be aja buak anak buak terus jarine dibuak terus ditemok wong aku terus tuku ngono tuku bojo ono tuku anak ya ora wiwi ora apa-apa aku sampeyan ape tuku anak wedok kok Utang mana aku tak tuku ning. Aku sakal anak ibu su. Ah iya yo kok wis tuwek mari ora iso ngaco. Wong ngamu. Ayo. Yang kuning. Yang kuning. Bawa ami kok. Loh, arep samboyonan. Dibawa tak kene bayi 100.000 lho ora bawa lho nang sana. Biasane bongki bawa dhewe meja. Semua aku mbak kaji bukan bawa. Kene nek kaji lho aku yo calon haji kok. Haji opo? Haji kan. Nek dadas saramu mbek April kan ndi? Penak aku. Yo nang gaji. Pengalaman aku. Iya.
Nah, ya pegatane polame yo. Omang samu pegat pati ngundung ngono Mas. Bojoku mati nang. Enggak solo bojone. Iya arek kowe ndak golek sing piye. Sing ngomong ora kena ya. Tingtingane Mas, Mas piro Mas gedene Mas? Kata-katanya piye? Suwaplok. Sing jan jaluk ambar muda terus kata. Sinembet tolong kucing. Sinebut iku sing uning podak uning. Mas jengak aku. Sumpah. Nadia. Iki lho dulungan anyar regane 250 romangsa. Saya itu apa? 250 dari rumah sama. Lho, dulungan 250 kebayake piro 500 jare piro? Jare 150. Jare tak 150 oleh. Ora oleh. Romangsa. Salah suci sak kedoke cilute kok ngene betul. Wah. Satu lagi kan tiga kali. Ah, salah. Terus satu sih tak boleh saya Mau kan mau lemas. Mau? Bang, Ayo Mas Ari. bang di rumah aku tinggalkan. Titeni aku tak mulai nek ora tak liwat jembatan Seroton Mustaqim ini. Kalau butuh ngono mau. Ayo besok jemaah yang di Gunung Songi lho ini. Aku tak neno aku bengi tok kok. Soalnya sandalan demo. Mencoba bengi tok lah. Ngomongin banyak ya. Nolongi. Ini Nah ayo dong. Iso bobo ta ora? Coba saya. saya. Nadyan wujud demo manmu senden Nah sini negara bocah-bocah yang ini ya. Itu apa emang? Alhamdulillah ya lan anak wedok iso bawa caping gunung. Sesuk bawa apa ya latihan burune apa. Tidak sari ya botol. Tiru karo Mbak Dewi sing apik-apik ya. Saya aja mbok tiru. Rasane arek-arek kaya. Iya deh. Saya napa saya deh? Saya napa saya deh? Saya nggih. Nek gadah sambutan utang pun lilakno nggih. Muga-muga dalam yono. Sumpah sandalan iki kok ngono. Jangan orang kowe bosu karek kowe tok lan bosu mati ya. Iya basa ngarani Jawa wis mati lho. Basa malek basa marbulan lho. Iya. Anu bukan mati. Muga-muga kita tutup preno panjang Yesus ya Allah. Amin. Segera waras lah ya Allah. Amin ya Allah. Loro lah nek sedina rong dina ya Allah. Piye lah sis, dengar ora. Iku kok ngatus kamas tak kepiye lah. Timur tak wedok-wedok lho Dek. Oh iya ta, sampai kursinya nang iso geblang nang piye lah Bu masa aku. Ini tanggapan gede ora tanggapan padu. Iki apa lan kurang atus nek ketemu mbok cengen lemas kok. Nah, ayo. Halus manis nesa mate ayo nang bawa mungkin permintaan Pak Inggi lho sama berduit apa 100 juta kok mau bawa kowe iki mbok anggap iki Pak Inggi Bose kok aku tak kene. Penutut nek kok ora iso. ora iso sudah turu jopo kowe Duwe mbok pangan ngono nek. Ayo. Mungkin malah duit keduaan kok Pokoke soalnya. sesuk ayah golek sing taunan awan. Iya ya rumah sakit. Aku nek ngomong dalan malah yo ya cipika-cipik kudu tak idoni dhewe. Ya semono. Lah piye? Ngomong. Alah bojoku rek kok aku diambungi padahal bojone. Alah semua peten ro dalan. Ya piye aku nek ketemu karo bojoku nek budal yo ngono Bu aku bang budal nggih. Kowe pengen mesti ya. Ora ngono. Aku tau ping pindho ngono itu. Lebih nang. Halus nanya sama ke. Wis suwe. Aku Pak Ibu di Landung-Landung. Padahal Ibu Landung-Landung. Guru amin. Tak wandunya. Entar pacotnya orang kayak pisah lo perintah uang lo masa.
golek isi podang Iba bunga hingga tipu nyanding bisa dati Sampoyo Rogo Sapi seneng ngono ya Nduk ya. nonton Damar Wulan. Mbak Mutin sih. Oh, Bang Modin. Bukan Semarang. Bukan Semarang. Dong iki apa jenenge sing merah jambu karo sing kae. Iki Bang Modin ki yo jam justice, Pak. Kenapa? Nek request Kenapa? ning gubuk man sego sak piring. Tak pangan sego sak piring iki. Nanti lho piye kesenengane lagu dhewe-dhewe. Aku bingung, Pak. Kenapa? Biyen iki medale pundi le? Medal pundi? Iki yo iki mangguri iki. Iki mah ngono. Iki mah dipek riko. Tapi apa sih? Cocok iki. Nah, kan tak kurang jelas kan. Epi mendhe ada janatan bubuk. Hati-hati nek kejebok kene, hati-hati. Saya beri Iya. Nah, ini bapaknya bos iki kok. Sinten? Sopo ya? Sopo? Anake sapa sing kene iki? Oh, Yoki. Yoki. Oh, Yoki asline lho. Oh, Yoki kan kalau aku terus aku gamelan ya. Iki saiki besti ku. Iki kan pundi Mas Yongki? Maju sing jantan putih resik iki lho. Pundi lho? Kuwi kan ning kene lek sesuk sing nonton gamelan sesuk. Oh iya. Bubuk Kasmoro ro jumlah pas ya. Oke, siap Pak. Bacotke yo. Anu Bapak Yoki iki njaluk digarap cara Blur apa cara Tuban? Tuban. Iya Tuban. Nah, sakjane aja kenapa mboten, Pak? Ya itu cara Tuban. Lagi maksudnya iki derek mriki napa mboten ngono. Sama? Pak Yongki. Ya Bu Pak Yoki nyoro kan. Apa? Oh, karo Pak Ide ya, Dek. Pak Yoki. Apa, Pak? Orang iki dhewe sehat. Eh. Belum kas konten kas wis ngomong. Kenapa, Pak? Wis gaco. Ngono bae Nah, jenenge. jangan ning ora delok bawi. Aja ngono, Pak. Orang sungkan karo Pak Arif. Apa? Masalah wong rek bebasan wong mampir. Mampir ngombe. Ngombe banyu. Ya iki banyu. Iya, banyu surga. Sembidrit sapa menawa. Nen, kalau Tuban kan jare jen. Nah, yo bekas proses kulo jurang. Iya.
sakit